Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madza ujibtum. Qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub. Yauma yajma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah Allah. Yauma yajma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah Allah ar-rusula ing pira-pira rasul, pira-pira utusan. Wa te jam'ur rasul iku yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Ketika para rasul dikumpulkan, fayaqulu mongko ngendikan sapa Allah. Ngendikan lahum maring rusul. Ngendikan sing di depan umum. Tujuane taubihan krana melehno, krana mencemooh di kaumihim maring kaum rusul. Jadi wonten dialek terbuka ben ketara nak kaum iku keliru. Napa sing didhawuhna maza ujibtum? Maza ing apa? Ujibtum den jawabi atau den tanggapi sira kabeh. Kowe zaman dakwah itu diperlakukan kayak apa? Jadi maza napa? Ujibtum. Ayil ladi dikse perkara ujibtum kang den jawabi sira kabeh di iklan. Ketika kamu dakwah itu ditanggapi kayak apa? Khina ja'utum nalikane ajak-ajak sira kabeh. Ajak-ajak ila tauhid maring tauhid. Utawa maring syariat. Ila tauhid maring tauhid. Qalu padha matur sapa rusul la ilma lana. Ora ana ilmu ku mujud lana kedhe kita bidzalika kelan mengkono-kono jawaban utawa bidzalika kelan mengkono-mengkono jawab umat iki. La ilma ora ana pengetahuan ku mujud lana kedhe kita bidzalika kelan mengkono-mengkono jawab napa umat iki utawi kaum ini. Innaka sak temene panjenengan antare panjenengan iku alamul ghuyub. Iku zat sing pirsa pira-pira alam gaib. Matrix perkara goba kang gaib apa ma'anil ibadi saking kawula. Wa dzaba anhum ilmuhu li syiddati hauli yaumil qiyamah. Wa dzaba lan dadi ilang anhum saking rusul apa ilmuhu apa mengetahui jawaban atau mengetahui ma goba. Di para rasul ditakoki nganti ra iso jawab mergo li syiddati hauli yaumil qiyamah krana bangete dahsyate dina kiamat. Li syiddati hauli yaumil qiyamah krana bangete dahsyate dina kiamat. Wa fazaihim lan kagete rusul. Kaget utawa napa nggih kaget. Cuma jaduna mongko nuli nyekseni sapa rusul ala umamihi ing atase pira-pira umat rasul. Lama yaskununa semangsane tenang. Maksudnya itu jawab malih semangsane wis tenang sapa rusul. Kula baleni. Yauma yasma'u ing dalem dinani ngumpulna sapa Allah Allah ar-rusul ing pira-pira rasul. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah madza ujibtum madza ing apa ujibtum den tanggapi sira kabeh. Kaulu padha matur sapa rusul la ilma lana. La ilma lana ora ana pengetahuan wujud, ora ana kepastian ilmu, maksudnya mboten enten nggih prediksi sing mesti bener, ora ana pengetahuan kumujud ana kedhe kita. Innaka sa'atan panjenengan antawe panjenengan iku alamul ghuyub, iku zat sing paling pirsa hal-hal sing gaib. Iki kula terangno sithik-sithik. Terus Rasul saat di dunia itu secara lahir jelas-jelas tahu bahwa mereka didustakan. Terus semua Rasul itu menangi dakwah, menangi diperlakukan secara kados Nabi Zakaria mati dibunuh, Nabi Yahya mati napa? Dibunuh. Bahkan sebagian mereka diusir. Ya. Nabi Muhammad jabak ngalami diusir saking kampung halaman, saking Mekah diusir ngantos hijrah teng Habasyah pula, Habasyah Saniyah, terakhir hijrah rodok mapan teng Medina. Artinya para rasul itu benar-benar tahu nggih, saat di dunia itu ditanggapi secara napa? Ndak adil, secara ndak bener. Tapi ketika jengben dina kiamat, niku rasul ketika didangu Allah, kowe zaman ning donya diperlakukan kayak apa oleh umatmu? Jawabnya niku la ilma napa? Cara pondok ini jawaban paling aman, wallahu a'lam. Niku cara wong kritis, cara wong sing sok ilmiah itu terus gak ilmiah. Tunggale alif lam mim ditafsiri Allahu a'lamu bi muradi napa? Bidzalik. Mbah, itu kemalasan berpikir. Mereka ora wani napa? Tapi sampean tak ceritani. Inti dari ilmu nak ngadepi Pangeran paling aman. Ini mergo gak ngadepi padha menusane ya. Padha menusane iki gampang. Muni ra iso malah ketok padha bentone, ngadepi padha bentone kaya ngaku bento. Padha napa? Urusane ngadepi sinten? Pangeran. Kalau tak cerita ya. Klimak ilmu tertinggi ini mungkin ngaku ra roh. Karena pernah satu analisa dipakai di depan Allah keliru-keliru. Ini ku kasusnya malaikat. Jadi Rasul belajar ke kasusnya malaikat, nah analisa ilmiah, ngarepe Pangeran ora ono gunane kabeh. Mergo ngadepi sinten? Pangeran. Iki ra ngadepi menungso, ngadepi Pangeran sing alamul apa? Ghaib. Ini ku zaman Allah ngendikan tentang malaikat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Saya akan menciptakan satu khalifah di bumi. Jadi saya nanti di bumi punya perwakilan, kata Allah. Iku malaikat respon pertama tuh di ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad. Masa ya Allah, Engkau akan mengangkat khalifah yang punya reputasi buruk? Ini ku manusa di tradisi duwe reputasi buruk. Ini ku senengane napa? Yufsidu fiha wa yasfikud dima, suka mengalirkan darah. Ini mulai zaman Adam generasi pertama Qabil Habil saling bunuh. Sampai saat ini sing dari generasi modern, periode modern, demokratis liberal tetap neng budi-budi, teng Irak, teng budi-budi saling nopo bunuh. Artinya zaman kurang maju sampai maju pancet saya manusia terus wae ikut di mana era paling modern, paling apa saja tetap saling bunuh. Bahkan nah, saling bunuh bisa atas nama kebenaran. Beda Sunni Syiah saling apa? Bunuh. Beda toreko itu saling menghalalkan darah darah dan sebagainya. Jadi manusia itu sangat apa punya reputasi buruk. Niku may yufsidu fiha wa ikut malaikat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nukot. Padha-padha dadi khalifah layak kula. Mergo nusabbihu bihamdika nukot. Kita kita sering maca tasbih. Aneh Pangeran jawab, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Kowe roh apa? Dari Pangeran napa? Kowe roh napa? Apa? Nah, itu ternyata benar. Ketika potensi malaikat itu hanya satu, yaitu tidak bisa berpikir, kayak robot. Dengan dinamika dunia yang kayak ini, itu memang nggak mungkin dipimpin malaikat. Apa yang lebih tahu kelayakan manusia sebagai khalifah Tuhan apa? Fil ardi. Sebab niku ketika malaikat dites, "Ya Adam, ambi'hum bi asma'ihim." Jadi secara ilmiah dan intelektual tes. Ya, tradisi nopo fit and proper test mulai riyen. Adam paham, dites kelayakan. Ternyata malaikat ra iso, Adam nopo? Saged. Tapi meskipun Adam saged, tetap aja anak turunnya yang melakukan kerusakan. Jadi alim, intelek, kiai, profesor, dokter gak jamin soleh. Mulai di sini roh itu ora ono jaminan mbek napa? Soleh. Kiai sing salah ya akeh, dokter, profesor salah ya napa? Akeh. Wong awam luwih akeh. Padha ora ono jaminan. Karena apa? Gini, kula bolak-balik matur ya. Dalam teori sufi, ilmu manusia itu level kedua semua. Tidak ada level ilmu manusia level pertama. Ilmu manusia itu level kedua. Misalnya begini, makanya Allah jawab malaikat, "Kowe kok nyalahno manusa perkara gak layak mimpin hanya karena manusia direputasi yufsidu fiha sikut." Niku cerita iki mbok bener mbok ora, tapi teng tafsir bener wonten. Anggap mawon bener. Dari malaikat niku kowe ora ora rasane dadi manusa. Manusa duwe yufsidu fiha, tergoda perempuan, wong wedok iku mergo takdirku nyen tak kei nafsu. Lah kira ora rasane duwe nafsu. Mboten Gusti, jajal ampun kula di nafsu tetep taat. Mergo klaime malaikat dekne wong paling itu. Mulane tenggene Quran ana malaikat kasus niku kalim, niku Harut Marut. Niku dianggap malaikat napa? Kasus. Buareng. Nggih. Menusa niku ngenteni zina paling banter umur 17 tahun. Misale teng kota ya 12 tahun. Nak malaikat itu mboten. Satu hari dikei nafsu langsung selingkuh. Lha iku bareng dijajal tenan, malaikat sing GR sok suci iku diturunno ning bumi nggawa nafsu. Delalah turun pertama rong wedok adus langsung selingkuh. Lah iya. Kowe lagi tak kei nafsu sedina geger ngono. Ah, manusa tak kei tahunan sik kuat apa? Ngempet. Artinya apa? Ilmu manusia itu level kedua. Jadi Kira korupsi mergo ora jabat, ora rasane jabat. Jabat ngatake. Kowe nganti ra ngajokno proposal tak perkara roh rapati mandi. Jajal ki kenal bupati, tak kenal jaringane. Artinya ilmu mesti level kedua. Ini lawatun. Sebab itu dalam teori sufi, itu ilmu itu dibunuh mulai level pertama. Ilmu yang salah, perangkat yang salah dibunuh mulai pertama. Misalnya ngeten. Wong ora wong itu sahabat siji sebab eksternal, dia sakit, kita sahabat. Tapi ada sebab sing internal, iku mergo kowe wareg, kowe mangan wedhus, mbok apa pokoke wareg. Sebab itu karena kamu wareg dan melihat yang cantik, kamu sahabat. Sebab itu ilmu sufi dimulai ke pertama. Kalau kamu ingin melawan sabab syahwat, lawan sebabnya, yaitu harus بالجوع. Jadi itu dengan weteng kan lu. Tetapi manusia kepinginnya itu karepe itu dipek menangi dhewe wong soleh-soleh. Ya wareg, tapi selamat. Wah, akhirnya penentengan nglawane kangelan. Apa maneh mangane alami. Mangan sesuatu yang mari birahi alami tapi tetap kepengen selamat kan ya kangelan. Alhamdulillah. Jadi nanya. Sebab itu cara sufi dimulai mangane ingkang sithik. Terus ngedohi delok. Mergo delok itu sebab selingkuh pertama tetep delok, dadi mangan dikurangi, deloke ora dilalatan. Terus frekuensi pertemanan بقدر الحاجة. Tapi manusia kepinginnya kan tahu-tahu di level, tahu-tahu sudah di sini. Jadi materi perangkat-perangkat ini enggak dari من الأول, tidak dari apa? Pertama. Lah, malaikat cara pandang juga gitu. Roy manusia itu sahabat, tapi kan dimulai mergo manusia doyan mangan. Lah, ora mangan ya malaikat. Ora kudu malaikat, ora mangan 3 dino gak disahabat. Nah, artinya apa? Malaikat salah juga dalam ilmiah Pangeran, cara Pangeran malaikat dikilani bento malaikat itu. Malah Pangeran ini أعلم ما لا tak. Iku roh apa? Kowe ora disahabat ora asal usule, ya iku kowe ora mangan. Jadi levelnya pancen ngene ku ana level-level lah. Paham ya? Amolane Rasul pengalaman kok kasusnya malaikat, ini jawab sing aman, لا علم لنا, aku sing ngertos. Aman. Mergo ngadepi sinten? Pangeran. Ngadepi wong zat sing علام الغيوب kok jawab bareng. Paham ya? Mulanya dalam kitab-kitab sufi, kados tenggene Syarah Ihya, ketika ini cerita kewalian, ketika ya intinya ayat Pangeran normalnya kan betul dijawab, ya, sebab itu Rasul jawab لا علم apa? لنا. Jadi terus aman terus. Nafsiri wong jek wani. Wong nak raine ngene berarti sumpek, nak raine ngene lagi. Tapi ngadepi Pangeran. ألف لام ميم ya aman, الله أعلم بمراده tidak. Iku sing ngendikan Pangeran. Yakin sing ngendikan Pangeran ben aman ya الله أعلم بمراده napa? Nah, sebab itu dalam cerita-cerita kewalian dengan kitab-kitab Ihya, ketika Kanjeng Nabi ya dalam alam roh, Rasulullah itu tahu bilang ngeten pas ketemu Rasul, علماء أمتي كرسول بني napa Israil. Ulamaku ngalime setingkat Rasul Bani napa Israil. Musa protes gak Gak iso ulama setingkat napa? Rasul. Tak pinter-pinter ulama ora iso nandingi sinten? Rasul. Ya, dalam cerita-cerita itu ini Syarah Ihya, ini banyak lah cerita di kitab-kitab. Kanjeng Nabi ini alam roh, cerita alam roh. Kanjeng Nabi terus manggil Imam Ghazali. Iki lho ulama itu sing ilmune setingkat Rasul. Nabi Musa ya dites, wah kok. Tenang, iya dites. Jenenge sapa? أنا Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al Ghazali Atusi Asa. Ini jawabnya panjang. أنا Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al Ghazali Atusi Asa. Nabi Musa takok, protes. Takok jenenge jawabnya kedawan. Mergo jawabnya nganti 6. Jawab Imam Ghazali enak. Nah, aku lo ngadepi manusa tak jawab sih lah. Jenengan mbek Pangeran mbok terang. Iku ketika Nabi Musa takoki Pangeran وما تلك بيمينك يا موسى. Sing ning tangan tengenem apa Musa? قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب napa? Niki teken kula Gusti. Kanggo giring wedhus, kanggo gawe buah. ولي فيها مآرب napa? Dan banyak keperluan lain. Aku ora nengarepe Pangeran mbok jawab. Artinya itu dia itu satu kesalahan. Wong ning ngarepe Pangeran kok jawabnya kedah. Akhirnya Musa ya jadi pinter tenan, matu mateng. Mestinya menormali Musa ketika وما تلك بيمينك يا موسى ya jawab standar ya toh. Ning ngarepe zat sing jelas يعلم السر وأخفى kok dijawab kedah. Paham ya? Sebab itu dalam teori-teori sufi sama maca tentang Hikam, tentang Ihya, mboten enten donga sing tambah dawa tambah raman. Aku jadi Karena ada kecenderungan menjelaskan tuh Tuhan. Pak Romanto ora dosa. Mergo ora apal. Ora apal. Lha iki iki kan cerita, zaman Nabi Ibrahim diobong ning geni terus ditakoki malaikat Jibril. "Ibrahim, ke diobong ning geni keadaan ngene iki, nak butuh apa-apa tak tulung." Jawab Ibrahim itu, "أما إليك فلا." Nak ning kowe aku ragu. Ora, maksudku kowe ngomong tak sampai rane pangeran. Jawab Ibrahim sih, "حسبي من سؤالي علمه بحالي." Lah soal sampai nang pangeran ora usah liwat kowe, pangeran ya ter. Sebab itu nak mpun makom mukarrabin meneh nek trimo menusa donya dhuwit. Jibril jaga hijab. Saya ngamet. Jibril jaga apa? Hijab. Ah, sampean kok Jibril dhuwit hijab, proposal hijab, Moro tuwa. Hijab. Kan tak ngamet. Jadi cerita لا علم لنا itu jawaban yang paling ilmiah, tapi karena kita sudah di era kritis, di era model kampus, model studi, model apa, ketika kita muni الله أعلم بذلك dari kemalasan berpikir. Nah, tapi bodohnya ketika mereka menafsirkan ini spekulasi gitu. Kan kata tuh, ulama-ulama saat ini sing nafsir Yasin ini singkatan semua يا أيها الإنسان, alif lam mim apa? Itu kan spekulasi. Tidak mesti bener, tidak aman. Wes ora mesti bener gak ana. Nak الله أعلم بذلك kan aman. Ya mesti bener ya, ora nafsiri. Ora melok-melok, cara wong Jawa bareng ana kasus jawabe mboten napa? Jadi kalau mau ceritanya ya, jadi pernah Allah nanya malaikat, malaikat kok tahu nyatanya salah. Ini mergo malaikat ngertine menungso tukang nafsu, tukang birahi kok mimpi. Padahal Allah pirsa, lha ra birahi, ra korupsi mergo ra jabat. Iki ra birahi mergo ramah. Nah, jadi kabeh ora asal usule, ora usah malaikat. Madun nak kelaparan seminggu ra sabar. Ora usah takwa Allah, wong ora wong kelaparan ora napa? Nah, daerah-daerah sing kemiskinan apa? Sing miskine wong do kelaparan atau ana kasus pemerkosaan. Tapi wong sing wareg takwa Allah kadang gawat. Ya ada wong iso ngaji, tapi karena ya itu tadi, tetap mangan, tetap wareg, tetap riskan. Ada orang iso ngaji kelaparan, ini orang arah selingkuh, wong kelaparan. Nah, malaikat ora mau kelaparan, ben ora mangan ini. Jadi nak ngono amale malaikat itu ora krana mental takwane, pancen dhekne didesain ora mak. Akhirnya ora ada. Nah, ngono ada satu kelebihan yang kudu diakoni. Mulane pangeran atau Bani Adam dari sahabat tapi kerpe tetep takwa. Lha iku sing mari pangeran biji wah. Bani Adam ku hebat. Tetep di sahabat tapi karepe tetep amin. Mulane ketika Sayyidina Umar ditanya, "Ya Umar, ketika selingkuh seneng wong wedok kasus mergo teng Arab sami teng Indonesia, angger kasus ya harta tahta napa? Wanita." Ketika Umar ditanya, "Apa engkau ya Umar ingin menghilangkan sama sekali birahi atau nafsu jenengan selamat saking godaan wong wedok?" "Gak, aku tetep duwe nafsu tapi selamat." Mergo ngempet itu prestasi. Lah selamat tanpa ngempet itu kan akeh tunggal. Ya, kowe ora korupsi mergo ora jabat, akeh tunggal. Tunggale. Kowe ora zina pancen ora ono sing tertarik. Ya akeh tunggale, hale layak. Iku gak prestasi. Gara-gara sing godhong. Ora ora takwa nek kalau sing gelem ora selingkuh. Jadi ini darah prestasi itu meninggalkan maksiat karena Allah Ta'ala. Lah kita kan ora ninggal maksiat mergo ora ono kesempatan. Masalahnya lah itu yang malaikat gak dong itu. Paham ya? Malaikat boten Pak? Boten Pak. Mulane Allah ketika malaikat kok tahu أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Ketika malaikat gurui Allah, Allah jawab seperti إني أعلم ما لا تعلمون kowe ora apa. Paham ya? Ini masalah-masalah kula terangno kenapa Rasul sing zaman ning donya menangi digorohno, menangi didustakan, juga menangi bila dia harusnya kan bisa lapor toh, karena Rasul pun bisa menyaksikan. Tapi tetap jawab لا علم apa? Paham ya? Mana sebenarnya hisab yang ngono tuh, takoki Pangeran. Kita apa jun lain? Aman. Oh, muni لا علم aman deh. Paham ya? Jadi gua asal usulnya kenapa لا علم لنا itu jadi jawaban yang sangat-sangat apa? Ilmiah. Itu salah itu salah. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم. إذ قال اذكر nutur sira Muhammad إذ قال. Ing dalem nalikane dawuh sapa Allah Allah يا عيسى ابن مريم he Isa bin Maryam. اذكر ngilingono sira utawa ilingo sira nikmate ing nikmat ingsun عليك ing atase sira وعلى والدتك lan ing atase ibu ira. أي اشكرها tegese nyukuri sira ها ing والدتك. إذ أيدتك nalikane nguatno ingsun ka ing sira, أي قويتك tegese nguatno ingsun ka ing sira بروح القدس lan Roh Kudus. Ya, nah, Jibril tegese Jibril. تكلم الناس في المهد وكهلا. Kowe iku duwe nikmat تكلم iso ngomongi sira Isa الناس ing manusa حال من الكاف te dawuh تكلم iku dadi حال من الكاف sanging kaf. Di أيدتك ing dalem lafal أيدتك. في المهد kowe iso omong ing dalem gendongan zaman cilik طفلا. Tegese ing dalem masa cilik, وكهلا lan ing dalem masa tua. Padahal Nabi Isa ora tau tua. Jadi Nabi Isa zaman yang dulu ora sempat nganti napa tua. Tapi Allah kok ngendikan Isa itu di kemampuan dialek mulai cilik sampai tua. Lah وكهلا iku يفيد maedai apa dawuh وكهلا. Kok Isa ora sampai tua. Maedai نزوله ing turune Isa قبل الساعة ing sedurunge dina kiamat. لأنه krana satemene Isa رفع den angkat sapa Isa قبل الكهولة sedurunge itu. Berarti omongane Isa ya, kemampuan dialek Isa وكهلا urung wujud. Kula baleni malih iki. Isa iku faktane, iku boten nenten sederenge tuwa. Tapi ngendikane Allah kok في المهد napa? Lah iku nunjukno Nabi Isa sampeyan يفيد نزوله قبل. Nah, karena nanti ada kelahiran Isa babak kedua. Sing di babak kedua itu Isa sempat كهلا, sempat tuh. Iku jenenge يفيد نزوله قبل. Nah. Paham kula balen malih. Faktane Isa niku kapundhut derenge tuwa. Berarti Isa gak sempat وكهلا. Lah kok Allah dawuh وكهلا itu nunjukno nak Isa nanti di seri kedua ini niku teng hati-hati kan kata tuh. Jadi قرب الساعة ينزل عيسى قرب الساعة. Ya فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية. Jadi nanti Isa itu turun قرب الساعة. Ya, mulane kula bolak-balik matur. Dalam semua tradisi agama Semitik, itu agama itu mirip-mirip. Yahudi, Nasrani itu mirip-mirip. Sebab itu Quran lah yang مصدقا لما بين يديه من التوراة والإنجيل. Semua kitab suci itu mirip-mirip. Kemudian ketika ada kebencian, ada perlawanan saling bunuh, itu pun mesti menyangkut riasah. Itu mulai riyen, mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat ya. Ya, mulane Quran lah angger ngunsurno kebencian, kekafiran, kemunafikan mesti حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين. Jadi kalau asal perlawanan mesti krono hasud. Paham ya? Mesti krono hasud. Misalnya tema-tema tentang Mesias, bahwa Isa itu nanti turun ke bahasa ayo wong Kristen wong Islam ya kok. Mirip-mirip. Tentang anane kiamat Islam Kristen Yahudi podo-podo percaya kitab, podo-podo percaya apa? Ya. Sebab itu Quran ini biasa nerangno sejajar إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والمجوس والذين أشركوا. Cek iman, cek musyrik, cek majusi, cek nasrani, من آمن منهم itu biasa. Karena dalam banyak hal ya kadang sama. Bahkan di juz 6 itu ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا napa إنا نصارى. Dalam banyak hal juga sama. Tapi kemudian memang ada periode tahrif. Nah, tahrif itu rata-rata ya karena riasah. Lah tahrif itu sing mulai riasah. Dia perubahan-perubahan kitab itu faktor riasah. Jadi ketika Islam riyen berkiblat ning Baitul Maqdis, niku wong Yahudi gak tersinggung, mergo dianggap Islam agama cilik, agama anyar cilik. Wis ngono kiblate padha, berarti kan dianggap anak buah. Jadi gak dianggap Mulane zaman Nabi pindah ke Medina kok kiblate madhep Baitul Maqdis dalam jangka 16 bulan. Orang Yahudi tidak ada reaksi apa-apa. Kok apik saiki, gawe agama anyar mirip aku. Jadi bilang. Mulane ning tare-tare wong Yahudi pertama teko seneng mbek Nabi Muhammad. Mergo dianggap agama anyar anut. Kan bangga, wong dino itu kan bangga. Paham ya? Balik ono kiai, ono pegawai PNS, nanggani anyar kok gelem sarungan, oh santri. Wong dino mesti seneng, ora kiai, ora Yahudi, ora Nasrani. Oh, iku sampe santri, padahal sarungan, sarungane perkara keselen celananan. Tapi wong kan ya. Lah wong Yahudi ki ngoten to. Secaruan Mas. Badhe ngoten Nabi madhep teng kiblat, teng Ka'bah. Terus perkara سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا napa? Terus mulai perkara. Nabi Muhammad mulai perkara mbek wong Nasrani iki perkarane riasa. Jadi Nabi Muhammad itu kan tahu ketika pada puncak karirnya Isa dikuduskan sampai dianggap pangeran atau anak tuh. Lah berhubung trauma Isa dianggap anak pangeran, Nabi Muhammad aja nih dia kepengen ngelem Isa juga pengen wong Nabi. Bagaimanapun Nabi Isa napa? Nabi. Tapi setiap kali ngendikan Isa muni Abdul. Lalu tersinggung Nasrani. Wong hebat sing ngono trimo darane napa? Abdul. Abdul artinya budak atau kawula. Tersinggung, itu hal-hal itu. Kiai itu Mustafa bilang Abdul tersinggung. Abdul. Terima darani napa? Kawula. Darani sah ta wong hebat kan kena. Wong Nabi terima darani Abdul. Misalnya sampean ana ulama gede atau ulama cilik iki langgar utawa wong dosen utawa dokter itu Abdul tersinggung. Abdul kawula ya. Paham ya? إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته tersinggung. Lah karena tradisi perlawanan terhadap kemusyrikan ini, malah Nabi Muhammad terus duwe tradisi panggilan tertinggi ku Abdul. Sampai tak tujuan benak maknane Quran paham. Niki ilmu tafsir gitu. Paham ya? Dengan penyebutan Abdul otomatis نفي لألوهية عيسى. Jadi penyebutan Abdul adalah penyebutan tertinggi karena dengan penyebutan Abdul ini artinya Abdullah kawulane Allah yang otomatis menunjuk gak mungkin Isa itu pangeran, gak mungkin manusia pangeran wong trimo Abdullah, trimo Abdul. Dengan demikian kata Abdul kata yang paling dicintai Allah. Dalam semua Quran kata Abdul menjadi tertinggi. Mergo satu kata sing langsung menunjukkan نفي الألوهية لغير الله iku satu kata sing menunjuk ora mungkin liyane Allah kok dadi pangeran. Paham? Sebab itu Allah ten Nabi Muhammad sing dari سيد الأولين والآخرين, nabi terbaik. Iku tetap istilah سبحان الذي أسرى بعبده. أهل الجنة ketika دخلوا الجنة istilah pangeran فادخلي في عبادي lagi وادخلي جنتي. Sebab itu sampai nak ngaji-ngaji tasawuf sing jadi kebanggaan lazim العبودية العبدية. Mbok kowe ku duwe mental kawula, duwe mental ubudiyah. Sing kemawula. Ojo sok Isa itu mentokno koyo kowe pangeran. Tapi kemudian ada satu periode, periode saiki wong bento kabeh. Dipanggil saya seneng, panggil kiai seneng, aja ini hebat takdir. Lah wong nabi ku ning Quran isine سبحان الذي أسرى بعبده. Lah sampean takokno kiai tafsir dhewe enak manane أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى isine عبدا itu. Nabi Muhammad apa budak Bilal? Nabi Muhammad ya. Paham ya? Jadi Nabi Muhammad itu saking lawannya terhadap uluhiyah Isa. Jadi Nabi Muhammad itu lahir setelah periode Isa. Gamane Nabi Muhammad jadi Rasul sakwise periode di mana periode itu wong wis terjadi kemusyrikan. Iku nganggep Isa ibnu Allah atau Isa ainullah. Sebab itu Nabi melawan besar-besaran, dimulai dari kampanye tauhid sampai kampanye kata-kata. Ini kata-kata tertinggi malah apa? Abdul. Lah Nabi Isa dan Nabi Muhammad darani Abdul, Nasrani gak terima. Wong hebate ngono trimo darani Abdul. Tapi Nabi kan suwen, darani awake dhewe dan Abdul. Akhirnya سبحان الذي أسرى بعبده عبدا إذا صلى. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Kowe ben roh karepe. Nah, kowe mbok bocah-bocah ora roh karepe Abdan Abdul Ibrahim. Ora roh asal usule nek kata-kata itu bener-bener sakral ana sejarah. Paham? Karena untuk melawan Trinitas. Jadi ngerasa kawula itu yang terbaik. Sebab itu cara tasawuf كن مرادا ولا تكن مريدا. Masalahnya sekali kowe muridan kaya pangeran lain. Kok dia karep, kaya sing nentokno donya wae. Kowe cuma menungso ya كن مرادا ولا تكن. Ini kan dari bentuk abdi ya. Kalau kamu merasa hamba, ya harus merasa diperlakukan hamba. Yaiku kowe gak bisa nentokno alam semesta. Mulane nek tenggene kitab-kitab tasawuf العاقل إذا أصبح نظر كيف فعل الله به. Wal ghafil idza asbaha nazara kaifa af'alu. Jadi wong sing waras, sing duwe akal, iku nak tangi turu mikir, mbok iki Allah ngekek aku apa? Atau ma yaf'alu wa bi. Allah akan memperlakukan saya kayak apa? Artinya yang hadir pertama itu Allah. Tapi wal ghafil, orang yang lupa, ketika tangi turu, mbok iki aku pe opo aku. Kaya dekne wong penting. Sebab itu terus kata abdun menduduki posisi tertinggi. Mergo Nabi Muhammad kampanye besar-besaran untuk melawan tuduhan atau sangkaan nak Isa ini sinten pengen. Paham ya? Ini terus bakat Isa. Jadi, lah Isa, syariat Isa terlalu bersih dilawan dengan Nabi Muhammad itu penting. Ben Mustafa roh. Jadi khusuk itu ora oleh. Mergo khusuk dadekno mitos, dadekno kul. Isa itu kecelakaan. Dia ini jadi nabi kapian. Selingkuh gak tau muli kapian. Prestasinya terlalu nopo? Kapian. Wes kapian, mujizatnya terlalu spektakuler. Yaiku iso nguripno wong mati, marek wong pi. Nak mujizat sing sedengan ae mesti nak keramat. Kaya mana kan. Mergo ada spektakuler malah dadekno blunder. Akhirnya Isa malah darani Pangeran. Sebab itu periode Nabi Muhammad melawan. Nabi Muhammad sing jare Sayyidul Awalin wal Akhirin malah amen al arad al basa. Ya ngetokno sisi kemanusiaan. Iku kliru-kliru barang maksud sisi napa? Maksud tukaran mertua dulu. Itu sisi kemanusiaan. Yang penting tauhid aman. Semakin tanpa al arad al basariyah, tauhid semakin aman. Paham? Misalnya kados kula ngeten iki, kula dianggap ngalim. Kowe kudu tetep ngeton al arad al basariyah. Kamu harus yakin misalnya kita dadi wong alim. Nah, bar jenengan sinten sing ahli tafsir? Ya ono wae. Lah misale mboten ra Allah, anggere Pangeran Jono baik-baik saja. Kudu ngono, ben tauhid ah. Ojo terus gawe dinasti dhewe, sing nyai pantese dinasti iki, mbok alopon terus semua. Alim. Wah, aku gawe aturan dhewe. Paham ya? Ini masalah-masalah yang sensitif. Cara ahli tasawuf darani syirik khofi. Ketika kamu tidak lulus dalam masalah ini, darani syirik nopo? Khofi. Akhirnya Nabi Muhammad sering kita di depan umum. Bahkan Nabi Muhammad sering melakukan yang pasar. Hal sing cara ulama kaya muruah. Mangan ning pasar kok cara ulama yang muruah. Apa meniku nak? Tapi Quran malah nurono iku. Aku ora ngutus rasul illa innahum la ya'kuluna tha'ama wa yamsuna fil. Jadi lucu kan? Sebuah kitab suci yang konsepnya samawi, ngonsepi wong sempurna rasul malah illa innahum la ya'kuluna tha'ama wa yamsuna. Rasul tak utus mulai dhisik iku ya wong-wong sing prilakune la ya'kuluna tha'ama wa yamsuna fil aswaq, yo doyan makanan, yo gelem mlaku-mlaku ning pak. Loh, kenapa sifat makan makanan kok jadi prestasi? Karena ketika Isa terlalu ketok tirakat malah jadi Pangeran. Bayangin lu juga tuh, mangan 3 dino iso miber. Lho, itu kan kebohongan publik, iso miber tenan ta ora barani iso miber. Artinya apa? Kesucian ini malah menjadi kasus. Sebab itu al-arad al-basariyah untuk melawan musyrik itu malah apik. Ini ku mau kalau bolak-balik matur, ngelem Nabi mestinya kan wonge zuhud utawa di keramat apa tak mujizat apa. Quran ngeleme sederhana, illa innahum la ya'kuluna tha'ama wa yamsuna apa? Rasul itu wong-wong sing doyan pakanan yo mlaku-mlaku ning pasar. Ketika Allah kepengin ngilangno teng Isa jaga Pangeran, nyifati Isa nggih ngoten. Kana ya'kulani tha'am. Isa mbek mboke ya doyan pakan. Itu kan nemen to istilah kana ya'kulani Isa sak mboke doyan pakan. Lha itu antek ngamek, wong kiai barani ngono tersinggung. Pak Yai yo, Ustaz juga manusia. Wah, kiai apa doyan dhuwit tersinggung. Padahal doyan tenan. Jadi bawah Paham? Padahal itu tidak apa-apa, itu malah baik. Semakin tidak kultus, itu malah baik. Karena tauhid akan aman. Sebab itu Quran biasa nyifati Nabi ya'kuluna tha'am. Nyifati Isa ya, kana ya'kulani tha'am. Iku eling-eling. Lah saiki mboten, misalnya sampean dadi kiai lagi puncak karir ataupun sawangannya agama nak bar tinggal kowe redup. Kowe kowe sing mengendalikan agama. Agama. Ini mun musyrik. Kuasa. Agama kok kayak buyute, terus diwajah anake. Mulane bener Sayyidina Umar, kula setuju model Umar. Ketika beliau jadi khalifah, kroni-kronine takok. Mbok jenengan wasiat khalifah sinten? Terus ana kronine, mbok putrane jenengan, bangun Islam buyutku tak kekno anakku. Sebab itu Khulafa Rasyidin di tradisi baik. Agama itu tidak milik mereka, sebab itu gak mesti diwarisno anak. Nabi Muhammad juga punya percontohan baik. Sausnya Nabi sudah di Khalifah Abu Bakar, baru Abu Bakar Umar, wong liya kabeh. Baru Umar Utsman, wong liya kabeh. Ora kaya saiki kudu Kiai itu putrane. Iya. Nak ngalim ra apa-apa lah ora. Lha mergo nak kados kula ora ana iki lah tetep ngalim. Tetep layak mulai pasir. Ayo tenang kok. Tapi yang jelas itu tidak boleh begitu. Terus bikin aturan sendiri. Mulane mantu ora apa-apa. Ora apa-apa ya ora bisa. Paham ya, itu jadi sejarah. Makanya sampean nak maca Quran nggih, niku kudu dielmoni. Yen ana unsur sejarah iki. Jadi ketika Allah ngendikan subhanalladzi asra bi abdihi abdan idza shalla fadkhuli fi ibadi wadkhuli, itu satu kata sanjungan. Mergo dengan disebut abdu niku artine menghilangkan kesan-kesan uluhiyah. Dengan Nabi diarani doyan pakanan, artinya Nabi ora pengen. Mergo Nabi Muhammad itu trauma, zaman Isa terlalu khusuk, nak klambinan putih, nak mangan sak kadare, opo-opo sak kadare sing sifat dasar. Akhirnya malah dikultusno dadi pengen. Mulane jare pangeran wa rabbaniyatan tajauha ma katabnaha alaihim illa tiwa ridwanillah wa ma ra'auha haqqan apa riayatiha. Mulane sampean ndelok kaya aliran-aliran sesat. Rata-rata ngono khusuk-khusuk. Gara-gara sang khusuke sering mlebu kamar kaya wis entuk roh Jibril. Iku bukti betapa khusuk riskan terus secara subjektif ngeklaim awake tiyang. Wong gampang percaya sawane klunak-klunuk. Ora tau ning bioskop, ora tau ning dalan-dalan ning kamare wong kan terus pikirane macem-macem lho. Akhire dianggap masuk akal tenan ketika dekne ngeklaim roh napa Jibril. Jajal dekne rada preman, kan wong malah rapati percaya to. Tapi resikone apa akibatnya apik, wong akhirnya percayane mbek pengen. Lah kula tak niat, mati-mati mboten khusyuk. Mun komitmen. Tapi berangkat dari ijtihad lho. Nah, sampean aku tuh mental. Panen bakat preman. Panen gento ora khusyuk. Ora khusyuk ora berangkat ke ijtihad. Panen mentale mental gento. Wah, ora ono gagarane blas itu kan enggak pilihan ijtihadi. Ijtihadi. Jadi ora prestasi. Paham ya? Ben roh asal usulnya. Sebab itu gaya kepemimpinan Isa enggak diulangi zaman Nabi Muhammad. Kowe ben roh. Kenapa Nabi Muhammad dalam perilaku keseharian kok biasa-biasa wae? Mukjizate Nabi ki biasa-biasa wae, ora spektakuler kaya Isa. Urip wong mati. Waktu bro akmahawal abro. Nabi Muhammad biasa-biasa wae. Nabi Isa spektakuler cilik wis iso omong, wong mati iso diuripno. Mane kan ada tiga ya keramatan sih biasa-biasa itu. Manyen biasa. Paling aman. Lah dek keramat. Mergo nak spektakuler malah rawan dikultusno. Akhire kowe dadi pangeran. Dadi pangeran ki rawan disiksa. Ora mulai di dunya kok ngatur-ngatur pangeran. Berarti ora kun murodan, malah muridan. Niku ora abdan. Paham. Wa id alam tukalan ing dalem nalikane mulang ingsun ka ing sira alkitab ing Quran wal hikmah lan hikmah wa Taurat lan Taurat wal Injil lan Injil. Iki termasuk nikmat diulang kitab hikmah Taurat lan Injil. Wa itakhluqu lan nalikane iso gawe sira isa menatini saking debu utawa saking lemah. Kahe ati tori kaya dene bentuke manuk. Eka surat itu iki tekse kaya bentuke manuk. Wal kafu tekahu bi ismun iku isim. Bi makna mislen lan maknane mislen. Jadi kahe ati tori maf'ulun dadi maf'ul. Ikahe ati tori, misahe ati tori, ingkang koyok manuk. Biizni kelan izin itu. Nah, cara kitab-kitab sing percaya klenek-klenek, kitab kan kuat to sing mulai kitab rasional. Kalau kitab-kitab hadis itu kitab paling akurat, mergo ngangge riwayat sing sahih sampai kitab klenek cara Quran, cara ilmu kitab diarani hikayat Israili. Iya. Ya setengah-setengah fikih. Jare manuke iku manuk iku kelelawar. Mulane lawa iku nak cara Jawa ora prestasi-prestasi amat, tapi wong tertentu ilmu-ilmu perdukunan paling but sampai lawa. Mergo zaman Nabi Isa gawe manuk iku dari pilihane napa? Lawa. Mulane kewan ora pati barek dimitosno ya lawa iki. Paham ya? Tapi mboten tenan ora. Jelas ora pitik jelas. Lawa. Biasane lan izin ingsun. Fatan fuku mongko nyebul sira Isa biya ing dalem ten fatakuno mongko ana apa? Kahe ati to iri tono poten iku toiron manuk tenan bibi lan iki. Dadi gawe lemah. Dibentuk kaya manuk disebul iso miber tenan. Wah, spektakuler di Herodes. Jane mukjizat Isa klirune kan cek dasate ngono, akhirnya malah dianggap napa? Pengen. Padahal Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal diusir ya lari-lari tenan terbirit-birit. Malah habasa. Jadi sing normal ngono tuh, sing mertua lari ya biasa. Nabi Muhammad ngoten. Cara Nabi Muhammad kok Nabi Isa, Abu Jahal disulap ngono ngoten. Nabi Muhammad kejar-kejar Abu Jahal lari tenan. Artinya ini dia malah mukanya basaria sedang tenan. Ketika dikejar Abu Jahal CS, ya basaria sekali. Sehingga punya taktik basaria. Ali kan nyekeli kemule Nabi Muhammad basaria kabeh. Nah cara Nabi Isa ra mboten nyebul lemah dadi lawa kabeh nyangkoti wong kafir kok cerita kiai-kiai jaduk. Terus kacang ijo jebul dadi tentara iku maksud didongane. Tapi ora iso dadekno. Kemarin itu loh. Jadi duwe ijazahe tapi rek kebukte. Nah iku angin udan. Ngono iku tetep ora pas. Mergo Nabi Muhammad dhisik lah ora nganti spektakuler ngono. Ya. Paham ya? Malah kita ono basaria. Cuma dasar wong keramat ya tetep keramat ae. Nabi Muhammad kadang kita ono basaria tetep pengaruh. Nah, sampean kita arep basaria ya bubar. Mau ibu-ibu kusuk ae ora ono sing nyekno apa meneh. Apa meneh kita ono basaria malah bubar. Ora usah jazab ora payu meneh jazab malah tutup. Wis ibu-ibu sopane ora dipengaruh. Apa meneh ora? Ora. Wis malah bubar. Paham? Jadi mukjizat itu nak keluwen ya akhirnya malah blunder. Ngene wa tubi ulan marasna sira Isa al-Akmah wong sing wuta wal abad ana sing kena penyakit barus. Ini lan iki. Kiai kuna manane penyakit mroto iki. Wa itu khrijulan nalikane iso ngetokno sira al-mauta ing grogro mati ning kuburihim sang grogro kubure mau ahya hale urip iki. Wis tak ngamel wis mukjizat nganti iso nguripno wong mati. Wis tak ngamel. Wa kafatu mukjizat ini tidak ada, nabi-nabi lain bukan tidak ada mukjizat nabi. Wa kafatu lan nalikane nyegah ingsun Bani Israil ing Bani Israil angka sang sira sina hamu nalikane niat Bani Israil dikotika kelan mateni ira. Siji taun nalikane nekani sira hum ing Bani Israil dibayinati kelan pira-pira bukti ilmu mukjizat. Faqala alladziina kafaru min. Mongko ngucap sapa alladziina kafaru minhum sapa wong kafir sanging Bani Israil in hadza ila sihrun. Tapi nggih ngoten sesuatu sing spektakuler ditanggapi ini loro blunder kabeh. Iki mulane aja niru Nabi Isa. Syariate kita anit tapi millata Ibrahim apa? Sesuatu yang spektakuler loro-lorone mesti salah. Ditanggapi wong sing gething darani sisih, ditanggapi sing seneng terus dadi mitos utawa kultus sing berlebihan. Kula baleni malih. Apa-apa nak keluwen mukjizat spektakuler loro-lorone iku salah. Faqala alladziina kafaru minhum in hadza illa sihrun. Sing gething darani sihir, sing seneng terus ngutus mitos. Nggih cupi nggih, misale madhur teng sofa iso mlaku ndur banyu, ndekne kiai. Kiai sakwise iku nyoro. Akhire ana kriteria kiai iku bisa mlaku dhuwur. Wah ra marem iki kiai iku ora iso mlaku dhuwur banyu kok zaman Mbah Mustofa. Padahal inti agama kan mboten ngoten, inti agama pokoke ja'anat ila Allah, ja'anat ila salat, pokoke wong kok kongkon salat. Iku ora wong mbok ngongkon percayani kowe ora percaya wong liya kan. Pak Dum bentuk gula akeh ae iku jenenge. Lho ndak, sampean pikir. Lho kula lho, cara Jibril ngandani kula kula ndek keramat, misale malaikat Jibril ngahak kowe ndek keramat mlaku nduk banyu. Kula mleh boten. Karena itu nanti akan menjadi hadzun nafsi. Ya itu tadi, ketika satu kriteria itu spektakuler, kriteria kiai selain ngalim keramat, termasuk itu mlaku nduk banyu. Kemudian jadi kriteria bagi orang setelahnya. Wah, marem ra iki ini Mbah Madun, ra iso mlaku dhuwur banyu. Apa tarife ulama iku mlaku dhuwur banyu? Tarife ulama iku wong sing ngajak wong ilang. Wah. Mestine prestasi ulama. Madun lho sukses, sangka ora salat dadi iso. Sebab itu sampean delok teng hikam teng Ihya, itu semua wali yang ditawani taman rata-rata menolak. Wali-wali sing kelas A, papan atas. Itu rata-rata menolak. Karena dianggap tidak penting. Kami satu. Paham ya, dianggap tidak penting. Tapi nak papan menengah bawah malah boleh ijazah boleh ijazah. Lah repotnya ijazah itu bukti. Itu kemarin terus kasus itu. Ijazahnya tetep entuk. Kon maca sakmene ping sakmene, tapi tetep ra iso. Itu malah perkara kan. Ya itu tadi, sebab sesuatu yang spektakuler itu akan melahirkan dua hal sing ekstrim kabeh, sing ra seneng darani sihir, sing seneng gak iso dadi khusus to napa mitos. Weleng-eleng. Sebab itu Nabi Muhammad sampai ulama yang nganti sakniki, sifatnya Nabi sidik, amanat, tabligh, fathonah. Mulai cilik, cah cilik kon ngapal lo termasuk sifatnya Nabi al-a'rad al-basyariyah. Nabi juga manusia. Itu malah penting. Karena itu tadi bisa menghilangkan sifat-sifat uluhi. Iya. Paham ya? Jadi kan ada di kiai di masalah sithik-sithik asal gak dosa, nah dosa keliru. Orang ustaz juga manusia, ustaz kok begitu. Nah, nanti dosa keliru, paham ya? Jadi mukjizat Nabi Isa aslinya jadi blunder. Lah sebab ini kalau cerita terus ya. Karena secara zahir Isa dianggap pangeran iku gara-gara mukjizat Isa. Kalau baleni mana ini? Piye wae asal usule Isa dianggap pangeran mergo mukjizate terlalu spektakuler. Sebab itu coba Isa itu nabi sing dihisab perkara iku. Sebab itu pertanyaannya Allah Nabi Isa, "أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون." Gak ngomong aku takok kowe, nganti kowe dianggap pangeran asal usule iki. Itu nabi lain tidak ada kena hisab begitu. Paham ya? Akhirnya bisa loro kan kudu jawab pertanyaan itu kan. Gak ngono asal usule piye cara dakwah nganti akhirnya dianggap. Jadi dia kan masih lebih asal usule piye, agama luwih duit-duit itu piye. Dia takok ya. Wong agama lah makani alami lucu kayak dinasti mu piye. Piye Pak Padul? Tak takon badangin sih. Oh, nggak bisa. Takon dukune iki. Ya itu semua loh. Semua kiai kan kemudian punya dinasti. Ditakokno tuh ben. Paham ya? Satu jero-jero. Lah dulu yo. Pokoke ngono iku ya. Tak sing di dinasti ra wis kok seneng. Siapa takut? Gila lagi. Ora perkara ngono. Isane guyu perkara ngono kok mbok larang itu ora. Nak uraan sing sugih haram. Mergo hiburane wis duwe. Nah maksud halal kabeh. Ini malah tuh di otak. Mau misale guyu pas pedang ini kok. Oh, sekali ning omah sumpah. Niku pun kula hitung, secara ihsan kula hitung. Rata-rata santri ku melarat. Kula kena ate tanglet, Gus kena ngaji kok ora. Ngono tak istiadat. Rata-rata santri ku susah. Pas ngaji bocah nangis meneh, wis tak pikir. Artinya uraane ora krana uraan, berangkat sama istiadat. Ora tak hitungno. Rata-rata kiai santri wong sumpeng. Lho ngono kok tidak sumpeng meneh. Istihad lho, Pak. Istihad. Oh, istihad itu penak, nak bener falahu ajroni, nak salah ajrun apa? Jadi bodak bati. Illa sihrun mubin. Illa sihrun kecuali sihir mubinun kang jelas. Wa fi qira'atin sahirun. Tegese wong sing ahli sihir, Isa tegese Isa. Ini wow, akhirnya malah blunder. Ini wow, sing seneng Isa berlebihan darani pangeran, sing gedeng darani Isa tukang sihir. Kewangan kabeh Isa akhirnya. Penggemar Isa nganti saiki nglakoni Trinitas, sing gedeng darani anak zina utawa sihir lara nanti. Nabi Muhammad tak lumayan, sing seneng tetep darani nabi, sing gedeng darani sihir tapi sing seneng kan darani nabi aman Nabi Muhammad. Paham ya? Nyoro lho den kok wong keramat sing gedeng darani dukun. Sing tenang paling tuan 2 kilo. Arep gotah. Lah biasa-biasa mawon kan damai-damai mawon, biasa-biasa mawon. Bahwa Nabi Muhammad aman, sing sumpah darani Nabi tenang. Ini sayyidil awalin wal akhirin. Sing seneng Nabi Muhammad akhirnya maca wiridan-wiridan didikane Nabi, iku wiridan tauhid. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah subhanahu walhamdulillah. Wiridan-wiridan tau. Sing gedhe gak masalah, wong gedhe mbok perhatekno. Nabi Isa bludur loro-loro ne, sing suweneng ndekne kecewa. Nabi Isa ketemu wong sing suweneng ndekne kultus ndekne pangeran kan yo kecewa. Sing gedhe darani sikir, kelangan kabeh akhirnya Nabi Isa. Sebab itu Nabi Muhammad sakwise Isa, tapi ora kon anut Nabi Isa. أن اتبع ملة إبراهيم napa? Lah, Nabi Ibrahim ketok basyariah. Paham ya? Basyariah sekali Nabi Ibrahim. Wong wonten tamu nggih, فجاء بعجل حنيذ. Ora terus ketok keramat khusus. Ana tamu ya langsung disembelihno. Cara saiki wedhus. Kiai kuno namanya بعجل kan pedet, حنيذ kan den bakar. Jadi ana tamu ya disambut بعجل apa? Kan mayoran, kalau ora terus ketok khusuk ning dalem kumuh kabeh mergo warok iso yo ora den. Nabi Ibrahim ana tamu ya فجاء بعجل apa? حنيذ فقربه إليهم قال ألا apa? تأكلون. Ini biasa-biasa. Ana tamu ya disambut dikai hidangan mewah. Ora terus ngetokno sufine nang omah ora apa-apa ben dilem zuhud. Nah, padha wae bilane kok lebono. Padha wae ora ngerti ini. Sejarah gitu. Darani zuhud iku mau kaya Nabi Ibrahim iku tamune dikai wedhus mangan enak. Dene ra pati entuk apa-apa. Lha jenenge zuhud mergo kelangan tuh. Nah, entuk kok zuhud zuhud kon. Paham nggih? Ben niki ben eling jenengan nggih. Dados Nabi Isa akhire kelangan kabeh. Sing seneng yo ngecewakno, mergo berlebihan darani Isa napa? Pangeran. Sing gething darani si. Jadi kelangan. Wis ngono kok ning akhirat satu-satunya nabi sing ditakokno urusan ngono iku Nabi Isa tok. Gak ngono asal usule kok nganti kowe dianggap pangeran. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Kok nganti akhirnya kowe mbek buok dianggap pangeran piye? Akhirnya Nabi Isa jawab standar para nabi. قال سبحانك لا علم لي, mboten ngerti kalau ما يكون لي. Aman gitu. Aman. Akhirnya jawab kan. سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي napa? Ya. Kula mboten ngerti. Aman. Paham nggih? Ya jelas lah, saiki supaya aman kaya Nabi Muhammad ya sampean rasa keramat. Selain itu ra duwe ya ora usah. Paling. Nah, nggih selain itu ra duwe ya ora usah. Biasa, biasa. Biasa biasa. Banyak biasa. Arah luar biasa nah itu. Nah, artinya ini berarti kan saya itu ulama yang sangat menghormati hal-hal yang biasa. Berarti aku hormati sampean toh, sampean kan biasa-biasa saja. Lah saya ini pangkat biasa tak tinggikan. Ini kan bentuk penghormatan. Iya. Paham ya? Rata-rata sampean kan biasa. Nah, kan status biasa ternyata luar apa? Luar biasa. Untung, sampean kan untung. Oh, lah, luar biasa ini. Ada biasa-biasa. وإذ أوحيت lan nalikane paring wahyu ingsun إلى الحواريين maring pira-pira wong hawari أمرت tegese perintah ingsun ing hawariyin على لسانه ing atase lisan Isa أن آمنوا yen to iman sira kabeh بي kelawan ingsun وبرسولي lan kelawan rasul ingsun Isa tegese Isa. قالوا padha matur sapa hawariyin آمنا iman kita بهما kelawan Isa lan rasuli utawi بي وبرسولي بهما kelawan بي وبرسولي واشهد lan nyekseni panjenengan بأننا مسلمون kelawan satemene kita muslimun Islam kabeh. واذكر elinga sira إذ قال nalikane dawuh sapa hawari pira-pira wong hawari يا عيسى ابن مريم he Isa ibn Maryam iki penggemar. Bolak-balik ini. Niki ki ana asal usule kaum hawariyin kaum pecinta Isa. Bolak-balik gara-gara Nabi Isa. Nabi Isa iso nguripno wong mati, iso nambani wong picek. Artinya sering bisa hal-hal sing luar. Akhirnya penggemar jalukane ya aneh-aneh. Gak ngono ta? Iso ora ujug-ujug ono hidangan ceblok pala. Nah, misalnya dhisik Isa kita biasa-biasa wae kan jalukane ya biasa-biasa. Wah, ya iku gara-gara asal usule luar biasa. Umat lah yang untuk luar biasa. Wah, akhirnya Isa. Paham ya, kaya kowe kiai terkenal iso miber iso liwat pinggir banyu. Akhirnya santri yo ijazah ngono. Padahal kowe sadar gak iso akhirnya bodoh nih kan. Ya bodoh nih kok. Wong kowe sadar ra iso tetep ijazahno jenenge bodoh nih bodoh. Wah, akhirnya di dosa bodoh nih kan. Nah, Nabi Muhammad boten enten kasus sahabat yo aneh-aneh, Nabi Muhammad ngetokno nak biasa-biasa lah. Aman. Nabi Isa boten. Wah, kaum sing seneng ae jaluke هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. Wah, kok akhirnya malah lara terus. Paham ya? Nah, Nabi Muhammad kok terima di budak Abu Lahab ya lari-lari. Nganti nok Habasah, bareng ning Habasah jebule salah juga rajane ngongkon wong bento-bento kan ngejar-ngejar Nabi Muhammad. Balik nang Mekah. Akhirnya hijrah Habasyah Tsaniyah, sampai akhirnya hijrah nang Medina. Itu sangat manusiawi. Yang dialami Nabi Muhammad manusiawi sekali. Zaman melarat kere, ya wedhus numpang wong. Nabi Muhammad semua sejarah ini basyariah semua. Jika umumnya perantau susah, sukses yang perantauan, pokoknya basyariah kabeh. Ya kaya nang marah kiai itu seneng perantauan kiai. Jadi Muhammad diarani nabi tenan yang mulai teng Medi, sukses yang perang. Misalnya ini bingungan karena mesti itu diarani. Tetap mudah pangkat tuh. Artinya ngempet sithik, mudah pangkat untuk bani kan lumayan. Ngempet paham ya? Akhirnya kaum Hawariyin dhewe jaluke ya aneh-aneh, termasuk هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من. Niku ngene wae ora asal usule, nganti jaluk aneh-aneh ngono mergo Nabi Isa sering nunjukno hal sing luar nopo biasa. Dadi kabeh ora asal usule. هل يستطيع ana ta kuwasa يفعل sing kuwasa sapa ربك pengeran ira في قراءة بالفوقانية. Sebagian qiraah macane هل تستطيع ربك. Ya وفي قراءة بالفوقانية berarti macane seperti هل تستطيع ربك. ونصب ما lan nasabi perkara بعده sause هل تستطيع berarti ربك. أي تقدر. Utawa تقدر ana ta kuwasa sira أن تسأل ento jaluk sira ه ing ربك. أن ينزل ento nurono sapa ربك علينا ing atase kita مائدة ing hidangan من السماء saking langit. Dadi jualuk ujug-ujug ora pakanan siap saji ceblok kola. Bolak-balik gara-gara Nabi Isa sering duwe mukjizat spektakuler. Akhirnya jalukane umat ya aneh. Aneh sing spektakuler. Nah, sing biasa-biasa, ben jalukane umat ya biasa. Biasa wae. Mulane prestasi nggih ngoten. Sampeyan dadi umat Islam kok ambisi malah loro. Misalnya kowe terkenal ambisi, jadi DPR itu penggemar ora kuat. Mboten sak jenengan pantes bupati. Karena bupati penggemar wong kowe ketok ambisi, sak jenengan pantes gubernur, malah rabar. Jadi barang ora asal usule. Jadi penjalukan yo kok berangkat kok asal. Lah padha kowe sawangane lunak-lunak juga sing saking di ijazah ngono yai. Supados kula kok jenengan. Jadi penjalukan nunjukno hal-hal harian kanggo sing dijaluk. Jadi kabeh ora asal usule. Sing nganti kaum Hawariyin jaluk مائدة من السماء yo mergo Nabi Isa mbak sering nunjukno hal sing luar napa? Sing sambung. قال matur لهم maring kaum Hawariyin sapa Isa Isa اتقوا. Nah niki sirine Quran. Ketika kaum Hawariyin jaluk hal-hal sing aneh, jawab Isa seperti اتقوا. Kowe iku wedi ning Allah. Itu artinya apa? Itu tidak baik. Paham ya? Itu tidak baik. Tidak baik. Sebab itu Nabi Isa ngutus اتقوا اتقوا. Lho niki kangge tiyang sak kula nggih sing hafal Quran itu terjadi ghirah betul. Kersane Allah kula baleni malih. Kersane Allah sing jan kersane Allah. Iku nggih إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. Langit bumi segara kabeh wis bener-bener cukup dadi ayate Allah. لآيات لقوم napa? Ya. Sebab itu Allah tersinggung betul ketika ana wong iki nuntut ayat mana tersinggung. Misalnya jaluk jaran untuk watu, jaluk maidah من. Allah tersinggung betul. Karena bagi Allah, cara Allah bener-bener langit bumi diciptakan sekeliling kita. Itu lah ayat, lah ayat. Mulai ketik dalam semua sunnah Nabi yang jaluk ayat aneh-aneh itu mesti Allah juga. Nabi Ibrahim kan kesayangannya Allah, terkenal kesayangannya Allah. Ketika Nabi Ibrahim takok, رب أرني كيف تحيي الموتى Gusti mbok sekali-kali kula didudono كيف تحيي. Jawab Allah sini, قال أولم تؤمن kowe ra iman tadi. Paham ya? Ben sampean ora asal macam njaluk anak-anak prestasi. Paham ya? Mulane jasa anak-anak mareni. Terus tutup. Wes tutup ribuan-ribuan wis tutup. Wes masuk ilang kok sing ikhlas. Kalau ada sing ra juga lho. Wong ibadah pokoke وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له. Lah nek sampean protes, Gus, agak di khazanah. Simpenan sithik mbok protes ora urusan apa, maksudnya ini mungkin nyelametno tauhid. Ora masalah, asal mandi tenang. Tapi yang jelas Martin, dalam semua sejarah kenabian, cara Allah itu tersinggung. Itu tadi mergo bagi Allah إن في خلق السماوات والأرض cukup. Ya لآيات لقوم ya. Kok jaluk sing aneh-aneh. Sebab itu Ibrahim sing jare Khalilullah wae ketika رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم. Ketika umat Nabi Musa berlebihan jaluk أرنا الله جهرة. Aku yo kudu roh Allah langsung. Piye akhirnya فأخذتهم الصاعقة akhirnya disamber blek. Mergo njaluk aneh. Aneh. Mana mareni iki, pokoke jajah sing aneh-aneh tutup ngono mboten. Lho, saya mau kasih misal, kula anak kiai, nggih dijaga anak niku wasiyate bapak kula mboten asal. Kiai-kiai ngalim guru kula mboten. Aku duwe ben primbon sak buku tuh. Lha cara kula tenang klenik wis bisa tak jual gitu. Tapi aku mau atas nama kealiman tak digalon. Dilelang, Gus. Dilelang. Jadi hitung-hitungan kealiman itu memang nggak boleh. Dengan kalkulasi kealiman itu nggak boleh. Tapi nak sampean gedeng mboten angsal. Wong senenge mbek iku kok mbok protes. Itu kan sik mentalan hiburane iku ae kok mbok protes yo keliru. Tapi yang jelas bukti gini wow, ketika tak Ibrahim, tak Nabi Ibrahim nggak ampun Khalilur Rahman. Iku nate tanglet رب أرني كيف تحيي. Jawab Allah sih ini, قال أولم. Kowe kurang mantep ta kok nganti takok ngono. Tak ngamek dulu, tak Nabi Ibrahim dijawab قال أولم. Andai kan Allah berkenan kan langsung, ya mungkin kesayanganku tak warai. Tapi tetap dijawab قال أولم nopo. Paham ya, tetap eling-eling. Mulane Nabi Isa jawab ngono, اتقوا الله, kowe kok njaluk aneh-aneh اتقوا اتقوا الله. اتقوا dia sira kabeh Allah yang Allah في اقتراح الآية jaluk jaluk ayat sing aneh-aneh إن كنتم مؤمنين. Lamun ana sira kabeh wong iman kabeh. قالوا ngucap sapa Hawari نريد ngarepno kita سؤالها ing jaluk maidah من أجل أن نأكل supaya iso mangan kita منها saking maidah. وتطمئن lan dadi tenang وتكون tegese dadi tenang apa قلوبنا ati kita بزيادة اليقين lan tambah yakin. ونعلم ngerti kita أي نزداد tegese tambah kita apaan علما ilmune. عن ing sedune kelakuan مخففة e أنك satemene sira قد صدقتنا teman-teman bener sira nek kita في ادعاء النبوة ing dalem ngaku nabi ونكون عليها من الشاهدين. Lan ana kita عليها ing atase nubuwatika من الشاهدين setengah saking wong sing nyekseni. قال dawuh sapa Isa bin Maryam. Walhasil akhirnya mereka mengutarakan alasan. Akhirnya Isa matur ning Pengeran, اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. Kula aturi nurono panjenengan علينا ing atas kita مائدة ing hidangan من السماء. تكون kang ana apa maidah لنا kedhe kita iku عيدا dadi pesta يوم نزولها ing dalem dinane turune maidah عيدا dadi pesta dadi lebaran. نعظمه kang mulyakno kita ه ing id ونشرف ونشرفه utawa ونشرفه lan mulyakno kita ing id. لأولنا kedua generasi awal kita utawi dawuh أولنا بدل dadi badal من لنا saking dawuh لنا بإعادة الجار lan baleni huruf jar. Ini لنا ana huruf jar balene لأولنا. وآخرنا lan akhir kita ممن tegese wong يأتي kang teka sapa من بعدنا sause kita. وآية lan dadi ayat منك saking panjenengan. Nah iki sing mari Allah tersinggung ini ku وآية منك lho niku bukti nak teori kula bener. Iku pentingnya ngalim apal Quran ben bener. Mergo cara Allah إن في خلق السماوات والأرض wis termasuk ayat. Kok saiki trimo maidah wae dituntut sebagai وآية. Nah, akhirnya Allah tersinggung, saking tersinggung ini, إني منزلها عليكم, yo tak turuti. Tapi yo فمن يكفر بعد منكم، فإني أعذبه عذابا عذابا minal, yo tak turuti. Tapi balik ada macam-macam, فمن يكفر بعد منكم, jadi nuruti tapi bener. Jadi bukti nak teori kula wau bener. Allah akhirnya nuruti tapi ambek duka. Jadi nuruti tapi ambek ngendikan فمن يكفر بعد منكم، فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من ال. Kowe tak turuti, tapi ada macam-macam. Kowe tak siksa kelawan penyiksaan sing ora ono kembaran. Paham ya? Iku artinya kan dituruti tapi gak berkenan. Jadi cara kowe njuk misal tak turuti gak ono mabar iku njaluk nek. Wah, nuruti tapi gak berkenan. Nuruti campur ngancam. Nyatanya Allah jawabnya gini ku. إني منزلها napa عليكم tapi فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه napa ada paham ya لا أعذب أحدا من ال wis entek ngamek to azab sing ora ono kembara. وآية lan dadi ayat منك saking panjenengan على قدرتك ing atase kudrohe panjenengan. Wis ketok kudrohe kok nantang-nantang takok kudroh meneh. ونبوتي lan nabi ingsun وارزقنا lan kula aturi ngekeki ngresiki panjenengan ing kita إياها ing maidah وأنت te panjenengan خير الرازقين. Iku bagus-bagus zat sing ngekeki rezeki. قال jawab sapa Allah Allah مستجيبا hale jawab له maring Isa ini إني منزلها عليكم. إني satemene ingsun منزلها. Bakal nurono maidah ingsun بالتخفيف والتشديد عليكم ngatas sira yo tak turuti tapi yen فمن يكفر بعد. فمن mongko te sapane wong يكفر cek kafir sapa من بعد sause turune maidah بعد نزولها sause turune maidah. منكم saking sira kabeh nek cek salah. فإني أعذبه. فإني mongko satemene ingsun أعذب bakal nyiksa ingsun ه ing wong. عذابا kelawan siksa sing لا أعذب kang rong tau nyiksa ingsun ه kan azab أحدا ing suwiji من ال tak turuti. Tapi aja macem-macem. Nah, akhirnya ditiru Ki Jawa tuh. Akhirnya ini ijazah khusus. Kowe nak melanggar iki terus gudiken wae. Nak melanggar iki kere sak musim pitung turu. Nah, akhirnya ijazah sing serem-serem, ancamannya serem pisan. Oh, ngono iku ora jajan kembar. Akhirnya ijazah serem, ancamannya ya napa? Serem. Kowe ada tak ijazah hizib nasor, tapi nak musuh ora bener balik ning kowe kan ngono sih. Niku ora jajan kembar gitu. Ijazah ijazah misalnya hizib nasor. Iki nak mbok wacane musuh, iku musuh hancur. Tapi sekali sing bener musuh kowe sing hancur. Iku wis ana sunah, iku barang aneh-aneh ancamane ya paham. Ya akhirnya ya hancur sing jenenge nasibe hancur. Durunge maca hancur malah malah lebur. Dia orang itu ya, itu ya. Wong dia musuh kok wani maca hizib nasor iku lha apa. Wong iso wae musuhi kowe mergo kowe sing salah, kok urusane. Piye karepe? Datang nasar langsung. فنزلت mongko dia nak waca wiridan ora usah niati napa? ومزقهم كل ممزق ودمرهم تدميرا اللهم شتت شملهم فرق جمعهم. Oh, itu nanti mau terakhir ودمرهم napa? تدميرا. Itu nggih kiri, kula nggih gadah ijazah. Kula niku ijazah hizib mulai nasor sampai bahret sampai entek ngamek. Tapi kalau lebih biasa-biasa mawon, itu kan nggih biasa mawon. Artinya biasa nggih. Satu tawasul ilallah, kita menyebut Allah. Nah, di masalah ya lapor Allah, sebatas itu. Jadi kita baca doa-doa itu harus dikawal dengan ilmu tasawuf, ilmu sufi. Ya Allah, karena Engkau Tuhanku, aku di musuh nggih lapor jenengan. Kalau duwe problem tentang keluarga sing nggih lapor jeneng. Nah, ini sebatas itu, tidak kok ingin dia ودمرهم تدميرا. Mau malah karu-karuan terus. Jadi riyen di شكاية الأولياء itu دليل الافتقار ya. Tegene ini lho, nazumane para tasawuf Pak monten. فدعائي وابتهالي دليل في افتقاري. Ndonga ambek njaluk mau bukti nak kita butuh Allah. Ora urusan sembadani ta ora. Jadi kalau kowe njaluk dhuwit ibu mbok kula nyuwun dhuwit 50.000. Kowe kan ora mesti roh ibumu ngekeki ta ora. Utawa duwe ta. Tapi njaluk itu bukti nganggep ibumu cek wong tuwa. Cara bahasa Jawa ini bukti kowe manja ke ibu. Lah, jaluk kemungkinan sing ngoten. Kowe wis sajane ora perlu urusan disembadani ta ora, tapi kamu minta Allah bukti kowe nuhanno Allah. Lan bukti kowe manja mbek Allah. Lah, nek kowe nuntut disembadani iku malah kowe keliru, mergo ngatur-ngatur Allah. Anak manja dibeling. Artinya matur Allah anak manja dilem mbek Allah. Nah, akhirnya bareng over ngatur-ngatur lah itu Allah mulai gak berkenan. Cuman tetap كن مربدا ولا تكن. Dan kita tetap doko, tapi itu mau dalil افتقار sebagai bukti bahwa kita butuh Allah. Paham ya? Jadi orang urusan nuntut-nuntut ini boten. Nah, nuntut malah boten angsal. Ini akhirnya jawabannya yang ngeten iki. فإني أعذب عذابا لا أعذب أحدا من العالمين. Jadi dituruti tapi Allah juga. فنزلت mongko tumurun sapa الملائكة malaikat بها kelawan maidah من السماء saking langit. عليها kang ing atase maidah سبعة أرغفة utawi pitu pira-pira roti وسبعة أحواض pitu pira-pira iwak. فأكلوا mongko pokoke bahasa pitu iku bahasane wong Arab. Bahasa Quran pokoke pitu كناية عن الكثرة, eling-eling. سبع سماوات سبعا من المثاني pokoke pitu wong Arab nak muni nggih pitu 70. Jadi misalnya tiang munafik إن تستغفر لهم سبعين مرة فلن يغفر الله لهم. Wong munafik lho mak njalukno sepuro ping 70 tetep ora tak sepuro. Jadi bahasa Quran nak muni kasroh ya. كناية عن الكثرة, sesuatu yang banyak istilahnya apa? Pitu. Engko nak sampean protes. Bani Israel kuatah kok untuk pitung roti mbek pitung iwak apa cukup? Repot. Pitu enggak bahasa sing ini tidak nominalnya tujuh itu tidak, كناية عن الكثرة. Jadi wong Arab namun ini kan ngono. سبع سماوات nggih. Mulane ketika planet sebenarnya ditemokno pira wae سبع سماوات tetep relevan. Mergo bahasa satu itu tidak menunjuk nominal apa? Tujuh. Pitu, 70, 700. Mulane Kanjeng Nabi nak ngendikan Allah lagi ngoten. Mat, wong munafik iku aku jugem jalukno sepuro ping 70 lah tak sepuro. Istilahnya tak apa? Cara wong Jawa nggih ngoten. Mbok kowe sepuro ping 1000 ora tak sepuro. Kan ndak ada jumlah 1000 to. Itu betapa bencine sampean ning wong iki. Wong. Paham manane pitu terus protes. Hitung roti dipangan wong akeh. Malah repot lah, protes-protes. Fa'akalu mongko mangan sapa ngake minha saking sab'ata arghifatin hatta syabi'u sehingga wareg kabeh Bani Israil. Qala Ibnu Abbas. Wa fi hadisin ing siji hadis unzilat den turun apa al-maidah maidah minas sama'i saking langit. Khubzan khali rupa roti wa lahman lan daging. Fa umiru mongko den perintah sapa Bani Israil ala yakunu yen ora khianat sapa Bani Israil wala yaddakhiru. Lan ora padha nyimpen sapa Bani Israil lighadin krana sesuk. Jadi syaratnya pokoknya intinya nyembadani tapi rapati berkenan. Jadi kakean syarat. Fakhanu mongko padha khianat sapa Bani Israil wa dakhara lan padha nyimpen sapa Bani Israil. Mane famusikhu qiradatan wa khonati. Mongko den busak utawa den guanti raine sapa Bani Israil qiradatan halir rupa kethek wa khonati. Rata-rata riwayat darani hanya umur 3 hari. Setelah itu mati. Jadi generasi kera itu pun bar. Jadi ini mboten berketurunan. Jadi sampean delok teng tafsir-tafsir itu generasi yang dihapus jadi kethek terus mati. Jadi gak sempat diturunan. Jadi kira usah mamang nak kowe iku turunan kethek. Artinya jelas ora. Mergo sing musikhu qiradatan sudah napa? Habis. Tidak berketurunan. Darwin. Artinya kita mantep arah turunannya napa? Kethek. Kethek. Jadi bang musikhu qiradatan wa malah.